peninggalan zauj lahuma maring ben golek dhewe. kadalika karena sak teman-temane ing dalem kolwa marratin kang liwat kelawan pira-pira ambalan wawat jabalan wajib sapa nafyul Walati. Lah alif pokok kita alif mesti diwalit wong tua lah. Ora alif lati anak. Walati lah. Walid isim fa'il. wong tuwa Dalam ini TV kauman karo TV kae terus niku sing etan anu to mboten foto-foto niku sanan wetan ya nyuntik kabeh berarti nafekake anak nafyul waladi anak in tujuh kina lamun den yakinake anak apa anakku sak temene walat iku lanisa ora ono walat iku saking zauj wahai sulan hari sulan walat lan sekerane ora baik Walad orang anak itu maujud. hai sulan walat sekerane ora ono anak itu maujud iku Nabi ini monggo ya sampai no monggo nabi ate walat sopo zauj walat iku fal aula monggo utawi fal aula monggo utawi utama lahu maring zauj Kafe dewe tanane kedue. kedua zauj iku asad fal aula iku asatu tutupi alaiha atase zauj wala jalan ing atase jare nutupi ngene anake karo neng wa ayu toli tolato yutol alikoha anane wa ayu toli lan yen to malak sapa zauj ing zaujah in kariha mongko lamun den lamun den proses sengit ora in kariha lamun sengit sapa saut ing zaujah fa in ahabbaha iku wa in ahabbaha apa lamun mongko lamun demen sapa zauj ing zaujah iku amsakaha yo ngrekso sapa zauj ing zaujah lima krana sak temene lima krana barang soha beri maknane hadis lima krana sak temene hadis soha lima hadis soha kang sahih apa hadis ana rajulan kelawan sak temene hadis Rupane. ana rajulan sak temene lanang iku ati Hati-hati. teko sapa rajul anak biaing kan Pilih hati. Pakola mongko ngucap sapa rajul imroati utawi sak temene utawi ora ada temene imroati utawi bojo wadon ingsun imroati utawi bojo wadon ingsun iku lan ora nolak sapa imrati imrati yada ing yada misin ing tangane wong kang lamis ing tangane wong kang lamis opo lho lamis wong Gaya lamis lamis ya. Tangane wong apa? tangane wong sing gembok riwal ngucap sapa tidak menggaya Jeung Nabi
Kanjeng Nabi. Pakola dawuh Kanjeng Nabi. Tolik Nalapa sira sapa Tolik ha nalapa sapa sira nalapa sapa sira ing Daud. Pola mau ngucap sapa raja. Ini ukhibua. ini Apa ana ukhibua? Bukan damane sapa ing Daud. Ini ukhibua. Pola dawuh sapa Kanjeng Nabi amsikuha. Amsikha. Amsikha. Ngerso sapa sira ing Daud. tambah nonton ya. Imra'aka. Iki sampe tambahin titik kok enak itu. Wasapa wasati suhan. Kok farun. Wis kapan lho? Pas wi. Mengko lak di setengah sampai sabun lho. Sak masak. Faraun utawi kono Faraun suci ida sabah nalikane Misui. sapa syekh Saksun. suci akhara kang yo Wong ing Akhara ing akhara ing mulya iku Fadil akhar mongko al-akhari Fadil akhar mongko wenang kedue wong kang liya iku Wih lek anu lho, lek apa? Tertipe. Paling akhir pokoke kuwi nang kedene wong kang liya niku Fadil akhar mongko iku wenang kedue wong kang liya ana Yusuf Ayyusaba. utawi ayah subahu aya subahu yen to utawi misui sapa syaksun sapa akhir ing sapa akhir ing syaksun Bikor dari mas. kelawan sekirane bareng sabahu syaksun ing akhir mimasa ing bareng laga tiba ora ana goreng kemaujud fihi ing dalem ma wala qadfalan ora ana kota iku maujud Kaya dolimi. kaya zalimi zalima kaya nyeluk ya zalima Ya dolima karena kene kan kaya zalima bajingan ya ngono kuwi. waya ahmak lan Wih ora ya dolimu dulu. Dia tuh ya dolimu wong dolim. Tapi ning ngene ada yang di bahasa ngono kuwi. Lagi misui ya. Misui iki. Iki miso kayaknya. Dia hancur. so misui ora julian ora apa sapu misui Segote siji. wa umuhilan syaksun wasani suhalan wa umihi mari kuwe syaksun Anu apa nek? wasani suhalan monggo ya Taufik Aku kan lho ora sampe ngenean ya. Mufasolin nang di Roma bisa ada. Walau bi isyarat ahrasin in fahima ha untuk ahadin walau marotan walau istaratu takor ruruhu arbaan khilafan li abi hanifata Fayas butuh. pas butuh azina bi iqrarin hakikin dan zina ini bisa menjadi subut bisa menjadi tetap disebabkan adanya ikrar yang hakiki dan juga ikrar yang terpisah yang mana ini menyamai tentang syahadah. Nah, Menyamai. nah di Roma fisadah yang menyamai di dalam permasalahan syahadah. Meskipun walau bi isyarat ahrasin yang melakukan ikrar ini adalah orang bisu dengan menggunakan isyaratnya ketika sekira isyarat tersebut ini bisa difahami Kira-kira biar dua. kira-kira walau marotan meskipun isyarahnya ini hanya satu kali wala istaratu takaruruh arba'an dan juga tidak disyaratkan isyarah niku 4 kali sebagaimana yang disyaratkan oleh Imam Abi Hanifah. Niki nitune Abi Hanifah berarti nggih kata Syafi'i niki hanya 1 kali berarti nggih. Nah, lek untune juga yang jelas lek Syafi'i, lek sing Syafi'iyah 1 kali sampun cukup, lek
Abi Hanifah teng mriki. 4 kali. Maksudnya dengan tidak disebutkan lainnya nih berarti. Nggih. Wektune Nah, duka niku mungkin beda, mungkin juga sama. sama. Itu lah disebut. Aku tak sajane nyilih kitabe, Mbah. Monggo. Kadung di online ngene kayak kleru-kleru ya lah dadi guyon lah. Ekor kan kesepisan cukup. Bukan IPA kan nggak cukup. Ada mobil papat. Ikrar zina berarti kan harus 4 kali. Ora, ini kan kesepisan cukup. Ini wong muni ngakon lek dhewe tak zina. Ya, jadi ikrar niku kan menurut Syafi'iyah cukup 1 kali. Tetapi menurut Imam Abu Hanifah niki 4 kali. Niki termasuk juga Imam Ahmad. Jadi pendapatnya panjenengan penginganan niku sampun terjawab. Imam Abu Hanifah dan juga Imam Ahmad keduanya menyarankan ikrar ini dilaksanakan sebanyak 4 kali supaya bisa menjadi subut. Artinya Mewakili saksi. kepingin subut itu harus sampai 4 kali. Imam Syafi'i, ya, niki 1 kali mawon sampun subut. Kadise kan ngono ya. Nah, terus selanjutnya adalah Bisa. wabayinatin, ya. Zina niku setelah saged subut dengan ikrar, bisa subut dengan ikrar. Yang kedua bisa subut dengan bayinah. Menuduh. Fasolat bidzikril napa niki? Masniyi biha wa kafiyatil idkhali. Nah, dengan syarat di situ harus memerinci dengan menyebutkan orang yang dizina dan juga kaifatul idkhal, tata caranya, ya, tata caranya masuknya dan juga makannya atau tempatnya melakukan zina serta waktunya zina. Contohnya nopo ka asyhadu annahu adkhala hasafatahu fi farji fulanatin bi mahali kadza waqti kadza ala sabili zina. Contohnya bayinah, ya, dengan menyebutkan secara terperinci niku ada seseorang, saya bersaksi sesungguhnya dia atau orang dengan inisial tertentu ini telah memasukkan hasafahnya di dalam farjinya seorang perempuan di tempat ini, ya, di tempat begini pada waktu begini dengan cara berzina. Enggak. Terus lanjut Enggak ada ya. perjanjian posisi ini ada apa? Nah, itu Ngarep kan ya. iki artinya kan anu to. Mengke kados teng mriki pemeri niku sidang teng pengadilan. Jadi orang niku diadili untuk Iki saksinya. diadili zinanya. Nah, mengke saksinya niku mesti ditanyai kali hakime. Jajal sampean prestasi dhisik sapa sing lakoni sok ning dinggene kapan terus sing Wektune. nah sing bener-bener mlebu niku apane sanu tangane ora herme ora sedazinan. Nah niki 1 orang niki ya. Nggih, Napa nih? niki contohe nggih. Saksinya cuma 1. Contoh teng mriki. Niku contoh ketika 1 saksi lho, padahal zina mungkin minimal ya 4 orang, berarti ucapannya ya seperti ini. Sama. Podo. Artinya enek kriteria 4 yang harus dipenuhi. Namane, tata carane, waktune, tempat. lakone. Pelakune kan juga harus disebutkan. Nah, niku lak jasane bakal disuka Pak Jusuf. Kali jengking napa nyedhit. Mboten ken buri.
Detail ya. Kayak produk pakar kan ya. Jasane bahasa jenengan lek saged praktekne jalur praktek nih. Hakime Berarti Mas. video ngoten niku mboten termasuk bayinan. Kan padahal jelas. Malah kodrat bisa dinyeting. Penyebare. Nah, mungkin kan wonten syaratnya. Utamakan Tuhan. Walau aqarra bizina. Summa raja'a an dzalika qabla syuruq fil had. Au ba'dahu binahwi kadzabtu au manasana itu. Wa in qala ba'du kadzibtu fi ruju'i kuntu ta'akhad ya. Fa'akhadtu fadunantu zina. Wa in syahida haluhu bikidbi fi ma istadaru. Nah, terus ketika ada seseorang ini sudah mengerjakan zina, kemudian dia mencabut lagi pengakuannya sebelum dilaksanakannya had, ataupun di situ ya au ba'dahu utawa sudah dilaksanakan had, mungkin lek kula memahami putusan mungkin lek had dimahami dan niku iki seorang mungkin wong niku iso ngaku sebab mati ya. Putusan ya. Maksudnya maksudnya dilaksanakan itu ketika dilekas diajar terus nyabut maksudnya. Au ba'da suru'i ya. Utawa permulaan ya. Au ba'dahu utawa setelah suruh atau setelah suruh niku nggih niku wae. Umpama mungkin dhek niku dirajam ya lekas diantemi pisan pindho ngoten lho. Utawa sing dijilid. Dhek niku muni kadzabtu masere itu. Aku mbiyen ku goro. Aku mbiyen ini saya dulu berbohong atau dulu saya tidak berzina. Wa in qala ba'da kadzabtu fi ruju'i au kuntu hakhatu. Meskipun setelah itu dia berkata sebenarnya saya itu berbohong di dalam merujuk saya, utawa saya itu dulu sebenarnya mek gur aduku pun ndak sampai mlebokne kasafah. Helmku ndak sampai mlebu, mek gur pupuku tok sing tak adu. Lese Ya. Kemudian saya menduga itu sudah melakukan zina sehingga saya mengakui ketika ditanyakan Pak Hakim saya itu zina. Wa in syahida haluhu bikidbihi fima istadaru sayhuna. Meskipun ya, orang tersebut itu diketahui sikapnya adalah berbohong sebagaimana pendapat yang telah dijelaskan oleh Syekh Ibnu Hajar. Berarti Pada anake ngeten di kula niku melu radu. Rujuke lho. Berarti kula niku di had biyen niku asline enggak usah mergone aku enggak zina asline ngoten niku. Wis diantemi, wis diantemi. Wis diujuk, wis dihat. Masalahnya kan kate sing niki ana terusane niku. Bihi lafi ma aqrartu bihi li anahu mujarradu takdzibin lil bayina. Berbeda dengan ucapan ma aqrartu bihi. Saya dulu itu ndak berikrar, ndak mengakui ya, dengan ucapan saya. Dikarenakan ucapan tersebut ini hanya mujarradu takdzib, hanya saja Murni ya, mujarrad takdzibin lil bayina asaidah. Ini hanya menganggap bohong terhadap bukti yang telah menjadi saksi di dalam zina. Lek Pak Gur pengakuan ngono kuwi mau hanya membohongkan terhadap bukti yang telah menjadi saksi di dalam perkara zina tersebut. Lek mungkin ngono kuwi mau. Ma aqrartu bihi, saya ndak ikrar, saya ndak mengakui terhadap itu. Niki Mek Gur ungkapan mboten rujuk niki, tapi Mek Gur omongane wong-wong sing dadi saksi kuwi lho. enggak ngakoni. Kleru. Nah, ketika dhek ikrar kemudian rujuk, itu bagaimana? Saqata al-hadu. Maka hadnya ini menjadi hilang. Oleh anahu ar-radha lima izin berujuk. Dikarenakan Rasulullah napa memerintahkan atau menjelaskan kepada Mak Mais ya, sahabat kepada Ma'is
untuk rujuk. Menjaga. Falaula annahu la yufidu lima aradu lahu bihi, seandainya itu tidak berfaedah, Rasulullah pasti tidak akan menjelaskan. Tenang. Saking mriki saged kan nggih difahami Mas keterangan kula. Nggih. Adidot. Wa min sama sunnah lahu arrujuk, oleh karena hadis tersebut nggih Rasulullah niku mbiyen ngongkon maes rujuk niki lek enek wong dituduh wong napa wong ikrar zina niku disunahne untuk rujuk. Lek ugum zina, lek ugum ikrar berarti ora usah ngaku ngoten lho, engko tobat wae. Wa zina fi qabuli rujuk nggih nganhu kullu hadin lillahi ta'ala kasurbin wasariqatin binisbati lil qatin. Kemudian sebagaimana zina di dalam masalah diterimanya rujuk dari ikrar, setiap setiap hadnya Allah seperti minum khamr, mencuri yang dinebakan dengan potong tangan. Artinya piye? Ketika wong niku teng mriku kok diputuskan mencuri, diputuskan minum khamr, dia niku sebelumnya ikrar, maka seandainya rujuk ikrarnya tersebut digugurkan, Diterima. dihilangkan ya. Nah, ikrarnya dihilangkan berarti hati niki juga hilang. Lek nomor lek kados pencurian ngoten niku kan mesti enten saksine ngoten niku. Ketika dia rujuk niku napa sah rujuk? Kan enten saksine ngoten. Ikrar. Jadi ngene Mas, Ikrar. antarane saksi karo ikrar itu beda. Ya. Nah, ikrar niku pengakuan dari diri sendiri sudah cukup. Tidak perlu saksi. Saya mengakui bahwa saya zina. Begini niku sudah cukup. Lek saksi mungkin dituduh. Makano rata-rata wong niku lek melakukan pidana rata-rata wae. Saya kan mesti enek pasale gitu. Saya tidak mengakui itu. Tapi bukti-bukti saya kuat, bukti betul-betul, maka hakim memutuskan. Ini kan putusan hakim, bukan karena sebab pengakuannya si pelaku. Sebab kuatnya bukti ini sudah kuat dan sudah membuktikan bahwa dia bila ikrar aku malah pina, maka nol ikrar niku yang pengaturannya dhewe. Wong sing kooperatif di dalam pemeriksaan penyelidikan niki diringankan. Iki kan yo nggih anu to niku ini pasal-pasal yang menguntungkan kepada pihak penyelidik lah. Artinya apa? Penyelidik itu kan tidak terlalu repot ngurusi urusan yang kuwi lho. Akhirnya kompensasine dhek diwehi bonusan ngono lho. Nggih lho. Berarti memudahkan perjalanan sidang. Dek menane penyidik, menane polisi. Ya selesai urusan. Mboten artine lek kan lho, jenengan iku lek mbulet ae, mengke saya perberat saya tambahi. Tapi lek sampean mengakui iki diperiksa penak, sampeyan tak ringankan. Niki kan spekulasi kabeh bagi wong sing dituduh sak dulur ngono kuwi. Spekulasi lek dhek bulit dan dhek iki iso ucul berarti kan ya ora kena hukuman. Tapi lek ora terbukti utawa kalau hakim itu disebutne diisbatne malah iso tambah aku lagi kayak bahasa. Lek sambami kan enten lho. Niku kan Saderenge saderenge enten no kejadian hamil di luar nikah. Niku lebih baik itu ketika nikah itu disembunyikan atau memang kados mari mboten kursi. Nang buri. Jadi Nang buri. iki zina. Fatul Qarib kan antara sunnah. Ini kan nang buri kan. Nah, Ora kok sijab disiri atau belum ngono. Artinya ngene lho, sing nek buri kuwi mau. Niki ora masalah. Iki masalah iki ning buri iki masalah lek enek wong zina. Enek wong zina kuwi piye lek iso
Sing apik kuwi ditutupi. Bahkan anu tutupan Sunnah niku. saya Jelas sunnah. Tapi pernah kula ada sepeda motor Sampai ndak jadi wani. kiai kok malah ngobrak-ngobrak nih. Ya, Malah wani. urusan. Buatan maksudnya biar ditawani sapa sing gelem. Di sepeda motor teman-teman. Ndak ada wani. Nah, ini kasih yang saya buat tadi kok. Enggak kon resmi kok. Kok jagoane blok sampai ditampil iki. Ya, Sepeda motor Pak. pokok anu loh. Nek udah muter omah dari minimal akeh juta pokoknya, tapi siri iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa afama kalau mau ma'anahu idza sabata bil bayyinah la yutatarraku ilaihi rujuun kan iki. Kemudian dawuhnya fuqaha ini memberi kepahaman ketika zina ini sudah bisa subut dengan bayinah, maka tidak ada jalan untuk rujuk. Artinya piye? Meskipun nggih ketika niki sudah subut dengan bayinah tanpa harus ikrar, niki arepa rujuk sudah tidak bisa. Wah kata nih. Tetapi yang memang yang benar seperti itu. Lakin aku yutatoroku ilahi asukutu bighairihi. Nah niki gajah saujatin, tetapi ada jalan lain yang bisa menggugurkan had, yang bisa menggugurkan hukuman. Contoh seperti dia mengakui bahwa itu adalah istrinya. Yang pertama, yang kedua, pengakuan adalah kepemilikan amat. Yang ketiga, ada dugaan bahwa wong wedok sing dizina itu memang perempuan yang halal bagi dia. Lah kula lho, rumangsa kula niku jan klambine yo klambine bojoku. Kayak kula tak mateng ngono guys. Mboten bablas sampeyan seduk. Berarti kados panggerbekan ngoten niku hasilnya mboten mari ketika ada Dua orang. kompleks. Nah, mungkar iya Dua orang. wajib. Kro apa ngoten niku pas keadaan ngono wah marah. Ya dilihat dari berbagai sisi Ya pertimbangan. kok begini. Terus Ini perkorbannya. Artinya ini loh, lek jawabnya itu mungkin ada enak bicara dampak barang kan. Ana wong sing ngono niku dibuka prek pas keadaan ngono niku. Wasani. Yang kedua dari had adalah hadul qadha. Dari zina atau menuduh berzina. Wa huwa minas sabmil biqad belas. Qadha niki termasuk 7 perkara yang bisa merusakkan amal. awak. Ya. Mubikat itu rusak awak, rusak amal. Rusak awak. Rusakne awak. Mubikat. Terus wahudda mubikat rusak awak. Efeknya bisa stroke. Yo ndak rusak awak, rusak amal. Termasuk mubikon niku sihir barang niku sirik barang niku. Sihir apa sirik barang niku napa dinganu to? Sirik niku napa dihad amal awake dirusak. Nek wong sing ora percaya kecolok dijakne syariat Islam. Wong niki ndak rusak awak, rusak amal. Nggih napa mboten? Nggih, fitnah. Niki Mubikot nggih, sami mubikot iku termasuk sihir. Sirik dhateng Allah, mateni awak-awakan. Nggih sing haram. Terus mangan riba, mangan bondone anak yatim. Terus malih napa? Kodaf melayu saka perang. Lha sakniki mangan riba apa ya arep dikhat? Mboten to.
Niki urusane amal, ora urusane awak. Amal. Awak, rusak awak. Lah Mas kula Kuwi lek jenengan kleru pemikiranane. Enggak. Wah, ini mau bikot ini rusak. Riba niku awake dikhatno mboten. Mboten lho. Niki nek termasuk anu. Sak mung bikot niku lho. Nggih, Sikir, riba. rusak awak. Mboten sak mung bikot niku. Sakune lho. Lho contone lho. Ya 7 amal yang bisa rusak awak. Nggih, tapi Riba niku terangane. dikhatno mboten. Bukan efeknya bukan itu nih loh, Pak. Rusak awak. Awake sebab napa? Nah itu efeknya. Yo secara fisik itu rusak. Bukan apa. Artine ngene lho. Kamu bikot itu rusak awak. Kuwi dasare. Mongko ndak kok. Dasare napa? Enggak ini loh. Mendalih wong zina itu rusak awak. Orang rusak amal, rusak awak. Sampeyan ku le matur mubikot niku ngrusak awak niku dasare napa? Padahal telku nek sikir nek sirik. Wong sikir karo wong sirik apa ya dipateni. Wong riba apa ya dipateni. Awak apa ya dirusak secara syariat. Boten to. Artine pemahaman merusak awak niku ndak iso diterima lah delok contoh-contohnya niku wae. Nggih, tapi itu efeknya. Efeknya niku cara rusak awak. Padahal ngapunten nek jeneng fikih ki barang sing nek dipikir iku barang-barang sing dohir lho. Nek nang itu akhir. Lah niku mungkin masalah tasawuf iso, tapi temriki pengertian iki maknane makna fikih mboten makna tasawuf ngono. Artinya nek dengan maknane bangkah ngoyo njaluk mobil kok ning ngrusak apa niku mengke Enggak met. di gandene karo aku riba yo ndak masuk. Ayo, awak itu udah tidak enak efek di mati bareng. efeknya berapa Mas? Yo macam-macam. Nah niku sing Ngan wadusan efeke wadah lah. Turunan. lah niku Enggak ini darani mulikat bakot anu dunuk dunuk So, ani pemahaman dasar iki ngrusak awak niku Min. layu tasawa. saking lapat au bakot dunuk Niku sing dirusak niku merusak nama, sing akhirnya dhek oleh dosa-dosa gede. alfitnaku asatu. Niku maksudnya muhlikat min au baqathu az-dzunub idza ahla kadhu. Au baqathu an-dzunub merusak ing wong dosa-dosa niku merusak ing wong idza ahla kadhu ketika dia memang merusakkannya. Artinya dhek niku akhirnya dipangan dosa. Masalah awake sakniki adewe nggih logika lho, wong sing panganane ngapunten saiki wong sing yakin bang niku adalah riba. Sing awake sehat-sehatnya itu yo pirang-pirang. Yo ora rusak. Lek kan enten tuh salah satu dari 7 itu kan meminum khamr. Nah, itu maksudnya bahasa Arab itu yang ditasawurkan itu ketika kita meminum khamr itu Iya. kan merusak badan kita. Iya, tapi ini kabeh dileboni ning kono. Niku sabmul mubiqat. Dari 7 hal niki termasuk kabeh mubiqat kecuali lek sampeyan khusus komer iku mau lebone kono mubiqat diarani merusak awak bisa. Tapi iki kabeh dileboni ning mubiqat barang bertuju mau. Sing ora iso pengertian kuwi dipahami ngono kuwi. Diglobalkan untuk maksudnya. Artinya kan sabmu mubiqat barang perkara pitu mau harus kita posisikan sejajar to, Pak. Efeknya padha. Mulai sing sitok ngrusak amal, sitok ngrusak awak lha iki tafsir sing ndak benar malah kuwi, ndak iso. Pripun ngoten ya. Artinya mungkin lek memang kaya abahe niki kepengin maknane mubiqat ngrusak awak. Niku memang kudu digolekne dasar sing kuat. Lek dasare ngene gak kuat. Masalahnya kalah karo penafsiran diri ya. Logikanya pun ya ndak jalan. Nek niku kula bangah nggo maknane nek mubiqat niku rusak awak. Mboten masalah. Mboten masalah artinya Punya efek terhadap tubuh.
Mbah niku ora percaya dengan aku lah iki masalah. Mboten nek rusak amal karo rusak awak iku kan beda gitu loh. Kalau lihat dipahami lihat ke cuma satu misal contoh minum komer banyak bener Enggak musawa. semua Pak. Tapi mubikos yang terawak topik tadi menikup segala-galanya Yo itu 7. masuk amal. Enggak neng tafsirannya ditafsirkan neng kini kan min aubaqatu dzunub. Jadi ida ahlakat du. Berarti ketika dzunub itu merusak pada orang tersebut ya sih. Macam-macam ini dosa-dosa ini rusak neng. Ya otomatis lah jenenge dosa ini rusak neng mungkin berarti awak bisa tapi maksudnya iki sing aubaqat alakat ini sing Rusak. ya dzunub itu loh. Maksudnya gini maksudnya alakat itu sing rusak dzunub. Ini maksudnya dzunub bukan lek rusak awak kan marot. Jadine sebab perkara iki mau kan wong-wong niku oleh dosa. Lah dosane iku ngrusak dateng pelakunya. Ngono lho. Rusak. Lek abahe niki manane ngrusak fisik iki memang enggak kena dilakukan kajian. Lanjut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wahada qadifun wasaniha hadul qadfi wa huwa minas al-mufiqat wa khudda qadifun mukallafun muhtarun zimun lil ahkam alimun bitahrim musonan. Dan orang yang mendalih zina ini bisa dihad dengan syarat dia sudah mukallaf, kemudian hadnya dia ini di dalam posisi bebas alias tidak terpaksa. Multazimun lil ahkam, dan juga orang tersebut niki memang orang-orang yang iltizam lil ahkam, orang-orang yang terbebani dengan hukum. Yang nomor 5, orang tersebut harus tahu bahwa itu diharamkan. Mutazami berarti kan berani wong kafir dini barangnya kan juga mendapatkan kode. Tapi kan musik kan sing orang mutazamul ahkam kan kafir kardi. Contohnya ngoten niku. Mutajam ya ahkam niku wong niku memang yo terbebani dengan hukum. Kafir dini kan anu toh. Nggih. Terbebani. Terus selanjutnya nggih sing dikhodah niku termasuk nggih sing di wahuda qadifun musonan. Yang dituduh ini adalah orang yang wong muson itu wong dijaga di dalam masalah ini. Wong sing disangka ku wong muhson. Sik bah. Nek keterangane sik apa dicupluk dhisik ya oleh. Muson iku masih temu mriki niki ya wong sing mukallaf, wong sing merdeka Islam. Kemudian orang tersebut niku terjaga dari zina, terjaga dari wati dubur, perempuan halalnya. Artinya piye? Mungkin lek sing dituduh niku wong memang wong zina utawa wong sing napa? Wati dubur. Niku ya berarti hati memang bener kok. Samanina dihad sebanyak 80 kali pukulan jatuhan. Ingkana al-qadir huron, ketika memang orang yang mendalih itu adalah merdeka. Ketika tidak merdeka 40. Wa yasulu al-qadhafu bi zanaita au ya zani au ya muhanisu au ya napa au balutta aulato biki fulanun au yala itu au yaluti yalutiu. Niki qadzah niku bisa hasil, bisa terjadi dengan ucapan zanaita
sampeyan iku lho wis nglakoni zina. Ya zanihi hai pezina. Ya muhannis, orang yang jalan. pelacur. Nggih, orang yang jalan. Pelacur. Berarti pelacur wonten niku boten saged Aula. diarani pelacur wonten. Ya aja ngono. Usaha ora. Utawa niki sampeyan iku wis napa? Liwat. Liwat beri. Nggih. Liwat mburi. Aulato biki fulanun awakmu wedok nggih. Fulan iki wis Sedumi. nyodomi awakmu. Gai. Oh, nek lanang nek wedok. Au yala itu wong Iki lanang. wong tukang sodomi. Kaum Nabi Lut ngoten-ngoten iku. Wa kadza ya qoh bata. Wa kadza ya qoh batu. Ya qoh batu. Perempuan. Wong wadon elek, nah artine elek sikape lah. Nglakoni sikap pelacur. Gengge. Wa min syarihi qadzafil mar'ati ayakula ibniha. Min zaidin masalan lasta ibnahu aw lasta minhu raqalu ibni lasta ibni. Termasuk dari qadzaf yang syarih. Wa min syarihi qadzafil mar'ati termasuk syarihnya qadzaf terhadap perempuan ketika ada ucapan seseorang terhadap anak perempuan tersebut dari Zaid. Jadi bapak Zaid iki sing diuneni mboke Zaid. Sing diuneni anake. Libniha. Lasta ibnahu kuwi dudu anake Zaid. Au lasta minhu. Sampeyan kuwi ora sangka Zaid. Niku termasuk qadzaf neng ibuke. Anak-anake dene ngono. Awakmu kudu dudu anake Zaid lho. Muni madhab nang ibuke. Hati-hati artine ucapan-ucapan ngono kuwi lucu anake. Kuwi darake. Modele kaya tanggane. Kerambat. Kerambat. Kadang wong kampung niki Gampang. sepurane lho. Wong kampung iki Gampang ngono. kadang nek wong wedok rada ndablek mbiyen di masalah ndablek iki sering lho dunane. Nggih. Nggih lho. Itu anaknya kan lho. Nah, biasanya enten tiang lahir sing maksudnya hamil sebelum nikah lahirnya terus baru ini anak haram ya ngoten niku biasanya. Anak apa jeneng? Koar. Koar. Anak haram. Cah koar. Biasanya kuwi Itu mungkin ngetenan nggih tata cara pelaporan sing makdhuf melaporkan. Aulasta minhu la qauluhu li ibnihi. Dudu niki ucapane bapak ngene anake. Lasta ibni awakmu dudu anakku niki. Enggak termasuk qadzaf ibuke niki. Walau qula liwaladihi awalada ghairihi awalati ghairihi ya walada zina karena qadzfan ummihi. Umpama ana wong muni nggone anake wong utawa anake wong liya, anake sing muni ku mau utawa anake dhewe. Niki lho. Muni nggone anake dhewe utawa anake wong liya. Anake zina. Lek ngono kuwi Wis qadzaf nggone ibuke. Hati-hati lah. Terus wong liya niku nggih. Wong liya utawa anake dhewe, Anake dhewe muni waladihi. Waladinya. Ini kaya-kaya kan nuduh bojone. Wis cak. Wah anak zina kuwi lho. lek sing arep wau kowe dudu anakku kuwi mau ya. Nah, ora Sing ngono. Sing gak masuk. ora enek nyangka sapa ndak enek. Nggih. Tapi ketika anak itu memang bukan dari hasil nikah yang sah itu orang tuanya apa harus memberikan Namburi. Tapi lah dipahami ya, kowe dudu anakku. Jadi kan ya meh padha sajane. Meh tapi ra padha. Jauh. Kimat kau sore. Nek sore iki kinayah mbuh. Niku Iki kol sore duduk termasuk kol sore. Awakmu anake zina. Lek awakmu Zina dudu sore. anakku. Ini kan
anu to Pak, Nggak artinya soleh. ijik memungkinkan Oh. iku ora mesti zina. Tapi langsung Ya anak zino. nak zina. Nah iki Soleh. Jelas. Soleh tanpa itu anakmu terus anake sapa? Ya anak bojone sing biyen. Anak ibu. Oleh bapak sing biyen. Terus. Lagi. Saya. Wala yuhaddu aslun liqadhafi far'in bal yu'azzaru kako difin ghairu mukalafin. Ya. Wong tuwek niku tidak dihad ketika mengkhotab mendalih kepada anaknya, tetapi orang tua tersebut ditahzir seperti orang mengkodif terhadap orang yang tidak mukalaf. Nek wong gendeng sampean kodakne iku sampean ora di had tapi di takzir. Iki hukume anu Bayar foto, bayar Program gaya. nang Sumatera, nang Sumatera bayar semen 50 sak. Pak. Nanti walau sahida bisina duna arba'ati minal rijal aw nisa aw abid kudu walau takut falam nyatakan Mbah. niki lek anek wong nyekseni zina lah niki dilarang kurang sangka papat sangka wong lanang utawa wong wedok utawa budak. Maka semuanya niki dihad walau takut falam nyatakaso ketika anek wong loro padha saling mendari zina. Lah niki tidak bisa dimaafkan. Artinya semuanya juga berpotensi kena had kabeh. Sing ngajeng ngono walau sahida. Anak-anak tuna. niki kan anek wong nyekseni zina niku lho. Kurang Nggih, papat. zina niku kan syaratnya kudu enek Saksi ini Nah, papat. saksine niku kurang saka papat niku. Wong ya. telu kuwi di anu. Wong sing wong telu niku malah Di Di kudu nih wong. Nggih. khotaf. Malah. Khotaf. Angel ya. wali qadifin tahlifu maqdu fihi annahu mazana qatu. Dan bagi orang yang mendalih ini boleh menyumpah kepada orang yang didalih bahwa dia niki memang tidak zina sama sekali. Wasaqata bi afwin min maqdufin. Nah, niki khat niku bisa menjadi hilang, bisa menjadi gugur disebab dimaafkan orang yang didalih atau ahli warisnya. Al-jair, nggih. Al-hair niku. Ki tasawufnya pripun kowe cara kowe sing makfu warise. Anak Dan toh tasawufnya wis apa wis mati terus dimaafne ngono Mas Temen. napa bar dirajam terus bar dimaafne kan Mas mboten. Nggih. Artinya memang anu ahli waris niku nek ngomongin ahli waris niku ya kudu mati dhisik. Lah nggih. Lah ya bebas Kulo lho Pak Cek ahli waris amne niku lho. kudu ada proses kematian uang sing diwaris. Ngono lho. Iki memang Biasanya ngene wis tak sepurane ya. Lah wong wis mati aja dimaaf.